kerja sing mandor-mandor lho. Mandore ning kono mandore kursinan barang kae lho. Ana sing ngumpet barang ya enek ya. Ini ki bagiane model dhewe kok. Sing maido ya enek. Komplit pokoknya. Nah, tukang kopi ya enek. Tukang kopi ya enek. Oh lho. Kurang apa kene iki? Padak ke komplit ya. Saya cuma orang nggo sarung wae pene kae. Isin